kalih nenggo para jamaah, insyaallah kula sak kanca jamaah sholawat asodikin badhe napa nggih menampilkan anak-anak yang insyaallah kita doakan semoga anak-anak ini nanti menjadi anak-anak yang soleh. Amin Allahumma amin. Ayo le apa lagu nih? Assalamualaikum syarannya. Ayo. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Muhammad. Kula badhe tanglet
kalih ibu-ibu lek gadah yuga kok sakit solawatan remen apa mboten bu? Alhamdulillah. Muga-muga kanthi barokah solawat Desa Terung menjadi desa baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma. Amin. Lagune apa neh, Le? Sluku batok jare Bu. Ah. Sluku sluku batok. Batok la elo. Sirama menyang Solo leh oleh payung munta sluku sluku pada pada elo sirama menyang Solo leh oleh payung munta macan din lolo lomba wong mati ora obah yen obah meteni bocah yen urip pripun bu? Golek duit apa sergap ngibadah? Nah, lur-lurin buk ya, ya sergap ngibadah, ya golek duit kisangung ngibadah. Yang urep sergap ngibadah.
bocah yang oleh seragam ibadah. Allahumma Allahumma salim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmina. Allahumma salim wa salim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmina. Alhamdulillahirabbil alamin. Ibu-ibu tambah malih napa mboten? Tambah malih. Ngapunten ibu-ibu nggih. Adanya pengajian sebesar ini karena solawat anak-anak kita lan panjenengan sami nggih. Karena anak-anak ini belum punya dosa, insyaallah solawat anak-anak ini akan tembus ke langit. Makanya acara yang sebesar ini dapat terlaksana. Allahumma amin. Mudah-mudahan tahun depan kita dapat melaksanakan di lapangan yang lebih gelar lagi. Nyuwun dongane amin Allahumma amin. Insyaallah Masjid As-Siddiqin juga akan berbenah diri dari pembangunan, dari membangun jamaahnya. Sekarang Masjid As-Siddiqin sudah memulai hari Sabtu kemarin merenovasi masjid yang insyaallah nanti kalaupun ibu-ibu punya apa nggih panenan saithik nggih monggo nggih mboten jaluk mboten nek ajeng wae nggih kula tampi ngoten. Nggih, lanjut yang ketiga, anak soleh. Mudah-mudahan dengan lagu yang terakhir dari anak-anak, anak-anak kita menjadi anak-anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, agama dan bangsa. Amin Allahumma. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli salli mabari alaih. Alamati ana soleh iku papat badane mu'min hanut ing syariat kang dihinali sane alus nganti kane kabindo mulia agen ing wong tuane. Allahumma salli ala Muhammad alamante ana soleh iku papat nanu teng
orang awarake kambing papat ngamal ando tengel mone dati tanggo ngejawa orang awarake ya Rasulullah salam sekedar info bu ge, menawi gadah yuko kok pengen belajar hadroh saged menghubungi bapak ketua takmir masjid bapak Suyono ge, katawi kula piyambak el motor tukang tambal ge, insya Allah nanti belajar di masjid As-Siddiqin gratis tanpa dipungut biaya ge, insya Allah dengan belajar sholawat ngaji anak-anak kita akan menjadi anak-anak yang soleh, amin Allahumma amin. Sekedar info lagi, jadi teng terung niki sak niki buke, buatan hanya anak-anak yang selamat, mak-mak nanti juga selamat, remaja juga akan bersolawat. Jadi nika bagi waktu ke, ini anak-anak sudah selesai, bagian nih kali mak-mak, niki mak-mak kita ora sabar kabeh teng ajeng niki selak ngopong no jarene demam panggung. Monggo adik-adik sekarang turun semua, ganti kalian mak-mak. Mudah-mudahan, ayo teratur nggih dik. Mudah-mudahan dengan semua bersolawat dari anaknya, bapaknya, emaknya, dan remajanya, insya Allah desa Terung akan menjadi desa yang baltatun, toyibatun, warrobun, khafur. Amin Allahumma amin. Saat ini aku tak ngatek lah apa itu Pak G? Kalau cuma nang monggo, saat ini bagiannya mak-mak selo mawon mak nggih timbang kok anu. Monggo. Monggo, Bu. Cek nggih. Monggo, Bu. Diatur. Nggih. Ngapunten nggih. Mboten anak-anak momen sing kula bimbing, ternyata mak-mak nggih alhamdulillah niki belajar sudah
3 tahun yang lalu, ternyata baru tampil hari ini. Okay. Mudah-mudahan nanti Mama bisa tampil di kancah kecamatan dan Indonesia pada umumnya. Amin Allahumma. Amin. Monggo Bu, tanjakne boleh latihan di ini. Allahumma salli ala Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamu alaik Sayyidal Anbiya. Assalamu alaik Athqal Athqiya. Assalamu assalamu alaik askol
Bun, monggo. Ada Bu. Inilah. Tepuk tangannya mana, dong? Nah, syukur rawuh Bapak Camat nggih. Buat Ibu-ibu, monggo, Bu. Dipersilahkan untuk turun soalin tang gentenan kalih remajane ngaten nggih. Niki info juga menawi ibu-ibu kok badhe ngersakake selawatan insyaallah kalau piyambak siap untuk menapa nggih mboten melatih niki kita napa nggih selawat bersama. Insyaallah nanti kalau desa Terung ini bapaknya selawat, ibu-ibunya selawat, remajanya selawat dan anak-anaknya selawat, insyaallah berkah akan turun di bumi Terung. Amin Allahumma. Amin. Kesannya lah pilihan mangga Bu. Masih ada satu tampilan lagi. Nggih, ngapunten. Dari remaja Masjid As-Sodiqin. Monggo adik-adik remaja yang insyaallah nanti akan menampilkan dua lagu. Monggo. Ngapunten. Pak Buten, Bapak Camat, Bapak Lurah. Monggo diatur. Mic-nya dipakai, Pak. Slow mawon, Bu, nggih. Pokoke pengawasan dalu niki pengawasan slow nggih. Nek gak slow gak mlebu soalnya. Ngaten nggih. Monggo. Ngapunten niki sing mencet keyboard kula piyambak suwe ora mencet nak salah nggih. Ngapunten nggih. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah nuri anta isiru
tepuk tangan buat adik-adik kita. Monggo adik-adik turun. Alhamdulillah Bu nggih. Ternyata napa Desa Terong itu punya talenta-talenta yang terpendam ya. Insya Allah kalau kita mau didik anak-anak dengan benar, insya Allah Desa Terong akan maju ya. Amin Allahumma. Amin. Saat ini bagiannya tim Hadroh Senior ya. Monggo tim Hadroh Senior ya. Jadi Pak Bunten, Bapak Camat, niki kalih guyon mawon Pak Mudin nggih, Pak Lurah. Kersane rada slow, oh, ngaji nak sepaneng-sepaneng kok ora penak rasane. Alhamdulillah jamaah kita malam-malam ini ada 1000 jamaah, Masya Allah sampai ngisor pelem. Allah. Oh. Insya Allah malam ini Nabi Muhammad menurunkan nurnya di Desa Terong. Allahumma amin. Mudah-mudahan semua warga Desa Terong mendapatkan syafaat di yaumul akhir nanti. Amin Allahumma. Amin. Nggih. Ah. Nggih. Monggo. Oke. Sepeda male, acara ini didukung sepenuhnya oleh Pemdes Desa Terong, Forum Komunikasi Takmir Masjid Desa Terong. Niku Bu nggih, tulisan putih niku lek mboten ketinggal, niku Forum Komunikasi Takmir Desa Terong. Jadi Desa Terong sekarang sudah ada forum takmirnya nggih. Forum takmirnya ketuane Mas Haryanto atau Mas Gito nggih. Pembinaannya Bapak Yono. Insya Allah nanti dengan adanya forum kita kegiatan apa saja kita akan tampung di yang khususnya untuk kegiatan keagamaan. Oke Bu, oke. Tahun ngajeng diantikin pengajian mulih napa mboten Bu? Setuju. Oke, lek setuju ayo bareng-bareng donga, mudah-mudahan tahun ngajeng iso nekakne ST-nyel teng lapangan. Amin Allahumma. Amin. Insyaallah. Insyaallah nanti Gus Iktam akan hadir di tengah-tengah kita tahun 2026. Amin Allahumma. Amin. Ayo, Cok. Masih bersama tim Jamiah Shalawat As-Shodiqin nggih. Niki campuran, Bu nggih. Sekabupaten Magetan nggih enten Poncol, nggih enten Sidoarjo, enten Wetan nggih. Alhamdulillah kita bisa menjaring anak-anak muda untuk bersolawat. Mudah-mudahan solawat kita pada malam hari ini mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Ayo co timbang ne karo ngenteni Mbah Yaine. Apa iki? Apa Mas? اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل عليه يا حجرة ضم الجمال محمد يا حجرة ضم الجمال محمد حيث كريما سيدا كاملا بدر مضى العمر مني تسمحني الأيام أن أدور الحجر مقامك محمود وأن
ورب السماء ورب السماء أطاق حوضا وكوثرا. نور المصطفى نور المصطفى acara ini terselenggara atas dukungan jenengan Wawas Piyambak sing teng andhap niki mbok nggih.
TB berlian, tiga berlian nggih, toko bangunan berkas rezeki. Pokoke sing dhe usaha nang terung dukung kabeh dengan acara selamat pada malam hari ini nggih. Ngapunten Mas vokalnya njaluk ngombe. Mboten apa-apa nggih, santai mawon. Santai mawon pada malam hari. Monggo Mas, dilanjut. Kalih ngentosi Abah Yai. Kita selawatan sarang-sarang dulu nggih. Jowan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa barik alaih. Turi puteng, turi puteng, ditandur, ditandur ning kebon aku. Ana cleret tiba nyemplung mbok irung kembange apa. Sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sallu alaihi. Turi putih, turi putih ditandur ing kebon agung. Ana cleret tiba nyemplung mbok irung kembange apa. Turi putih, turi putih ditandur ning kebon agung. Ana cleret tiba nyemplung mbok irung kembange apa. Mbok irung kembange apa. Mbok irung Rupa manungsa, roda papat, rupa manungsa.
Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ani. Mboten basen Bu nggih, selawatan nggih. Saestu. Lek jenengan benen selawatan nggih, njing ben sing nulungi sinten? Soale lek ngandalke ibadah awake dhewe mboten enten apa-apane, mboten syafaate. Nggih. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir wonten ing mriki angsal syafaat saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Sugeng rawuh Abah Yai. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Abdul Muttalib iku simbahe Sofia
sholli ali. Wekdal sampun sampun dalu. Wekdal kula sembahaken dumateng pranata adicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anama alaina bin maliman wal islam. Asyhadu an la ilaha illah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma shalli ala muhammad wa ala ali sayyidina muhammad amma ba'du. Yang terhormat Bapak Camat Kecamatan Panean, yang kami hormati Bapak Kepala Desa Terung beserta perangkat desa, yang kami hormati Bapak Ketua Takmir Masjid As-Siddiqin, dan Bapak-Bapak, Ibu-ibu jamaah sekalian yang kami hormati. Yang pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas rahmat dan hidayahnya kepada kita semua, sehingga pada hari yang berbahagia ini kita masih diberi kenikmatan iman dan Islam. Kita dapat bertemu dan bersilaturahmi dalam acara pengajian akbar untuk memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa salawat serta salam tercurahkan kepada nabi besar kita yakni Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat kita harapkan syafaatnya besok yaumil akhir. Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, dan semua jamaah sekalian yang saya hormati dan semoga dirahmati Allah. Pada kesempatan yang berbahagia ini, kami berdiri di sini ditugaskan sebagai pembawa acara dalam peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk memanfaatkan waktu, langsung saja kami akan membacakan susunan acara pada acara malam hari ini, yaitu sebagai berikut. 1. Pembukaan. 2. Pembacaan ayat suci Al-Quran. 3. Sambutan-sambutan dari Ketua Panitia sekaligus Ketua Takmir Masjid As-Siddiqin, Bapak Camat Kecamatan Panean, Bapak Kepala Desa Terung. 4. Maulidatul Hasanah sekalian ditutup dengan doa oleh Kiai Haji Husnul Musir dari Temboro. Itulah susunan acara pada malam hari ini. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, untuk acara pertama yaitu pembukaan, mari kita buka acara pada malam hari ini dengan membaca basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Baiklah, acara yang kedua adalah pembacaan ayat suci Al-Quran dengan sari tilawah yang akan dibacakan oleh saudara Kela dan saudari Vale. Dengan hormat kepada saudari Kela dan Vale, kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullah liman kana yarjullah wal yawmal akhir wal yawmal dari godaan syaitan yang terkutuk dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sungguh telah ada pada diri Rasulullah itu suri teladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang yang mengharap rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat dan yang banyak mengingat Allah. Dan ketika orang-orang mukmin melihat golongan-golongan yang bersekutu itu, mereka berkata, inilah yang janjikan Allah dan Rasulnya kepada kita, dan benarlah Allah dan Rasulnya, dan yang demikian itu menambah keimanan dan keislaman mereka. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada saudari Kela dan saudari Vale. Semoga dengan pembacaan ayat suci Al-Quran tadi, acara pada malam hari ini dapat berjalan dengan lancar tanpa halangan suatu apapun. Selanjutnya adalah sambutan-sambutan. Yang pertama, sambutan dari Bapak Ketua Panitia sekaligus Ketua Takmir Masjid As-Siddiqin. Kepada Bapak Suyono, waktu dan tempat kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih wa a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anitum karisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Amadadu. Yang terhormat panjenenganipun sesepuh para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus dumateng panjenenganipun Rama Yai Husnul Muzair ingkang pidalem saking Tembora Sukomoro Magetan ingkang tansah kawula bukteni, ingkang kula hormati ugi Bapak Camat Bapak Danu Kecamatan Panean. Alhamdulillah ing dalu punika rawuh wonten majelis ngilmu niki. Mugi-mugi Pak Danu paring kesehatan, kesarasan, hidup berkah. Mugi-mugi ngawula dumateng panjenengan sami pinaringan gangsal lancar nggih Pak Danu nggih. Ingkang kula hormati ugi dumateng Ibu Kepolsek Panean nggih Bu nggih. Niki wau nembe kula kenalan. Niki namine Bu Iin Pelangi. Selamat malam Bu. Salajengipun kula hormati ugi panjenenganipun Bapak Lurah
sohibu lan semua pejabat pemerintah Dusun Terung ingkang hadir ing dalu punika, ingkang kula hormati ugi bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah sedaya lan dumateng adik kawula ingkang kula tresnani. Puji syukur alhamdulillah, semoga kita tansah kunjakan dumateng ngarsa dalem Allah. Bile pada malam hari ini kita semua berkumpul bersama-sama nggih untuk memperingati Maulud Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahun 1445 Hijriah bertepatan nggih menika tanggal 8 Oktober 2023. Mugi-mugi kula panjenengan sami selalu diberikan kesehatan jasmani dan rohani. Amin amin Allahumma amin. Sholawat salam marilah kita tetapkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat-sahabatnya dan penderek-pendereipun. Mudah-mudahan kita yang hadir pada malam hari ini senantiasa dijadikan umat Kanjeng Nabi dan selalu mendapatkan syafaat baik di dunia ini sampai di akhir hayat kita nanti. Amin amin Allahumma amin. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, kesempatan ini kawula minangka wakil saking panitia sekaligus pengurus musola Asodikin nggih. Pertama kami mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Ibu semua yang telah hadir pada malam hari ini. Yang kedua kami juga mengucapkan terima kasih kepada pemerintah Desa Terung yang selalu mendukung kegiatan kami dalam hal keagamaan. Terima kasih Mbak Lurah, terima kasih sangat. Monggo kita sareng-sareng ngaji yang dalu menika mengke tahun ke depan ti gede nih mulai mboten Mbah. Waduh Mbak Lurah lebih saking kengking. Alhamdulillah niki kawula matur suwun sangat dumateng Bapak Ibu sedaya ingkang sampun mendukung acara kegiatan ing dalu punika kanthi doa restu panjenengan sami kegiatan ing malam nika saged berjalan lancar sukses tiada satu alangan satu apapun. Amin amin Allahumma amin. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, di samping pada malam hari ini kita mengadakan kegiatan Maulud Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niki juga ada kegiatan dari Asodikin nggih. Insyaallah musala Asodikin niki badhe ada pembangunan, nanti kita jadikan Masjid Asodikin. Pramila menika mumpung kita berkumpul semua, kami selaku pengurus mohon doa restunipun. Mudah-mudahan dengan doa panjenengan semua kegiatan pembangunan yang kami lakukan bisa berjalan dengan lancar, tiada kurang satu apapun. Monggo ing dalu punika mumpung majelis niki majelis mulia nggih, kula nyuwun tulung mengke diwasaken setunggal surat Al-Fatihah, kalajengaken surat Al-Ikhlas 3 kali. Mudah-mudahan dengan bacaan ayat suci ini nanti pembangunan yang kami lakukan bisa berjalan dengan lancar. Dan mudah-mudahan Bapak Ibu mendukung kegiatan kami semua. Monggo kita sareng-sareng maos ilah diniyah ridhoillahi taala wa bisawatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, Ihdinash shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amin, amin, amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim, amin ya Mujibah Sa'ilin. Matur sembah nuwun dumateng panjenengan sami, sampun paling doa dumateng Musola Sodikin untuk pembangunan nggih. Mbok bilih saking kawula kula cekapi, mbok bilih anggenipun kalau matur wonten kintaklintun atur kawula, nyuwun pangapunten saageng-agengipun, lan mbok bilih anggenipun nyambut panjenengan sami wonten kekirangan samudayanipun, nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Suyono atas sambutannya. Sambutan kedua adalah sambutan dari Bapak Camat Kecamatan Panean. Kepada Bapak Yanu, waktu dan tempat kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang sama-sama kita hormati Romo Kiai Husnul Munsir dari Temboro. Yang kami hormati para sesepuh, bini sepuh, hati sepuh, para alim, para ulama. Yang kami hormati Bu Kapolsek serta jajarannya. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa Terung beserta seluruh perangkat Desa Terung. Yang kami hormati seluruh hadirin yang hadir di halaman Musola Asodikin Desa Terung. Untuk mukadimah kula derek ngajeng. Bapak Ibu yang kami hormati, pertama-tama izinkan kami memperkenalkan diri. Kami ditugaskan oleh Bapak Bupati Magetan pertanggal 8 September kemarin dipindah tugaskan yang dulunya dari Camat Nguntoro Nadi sekarang di Kecamatan Panean untuk menggantikan Pak Dicong. Sementara Pak Dicong saat ini dipindah tugaskan sebagai Kepala Bagian Umum Sedakap Magetan. Untuk itu di kesempatan ini kami izin kula nuwun ke seluruh warga Desa Terung. Nama saya Yanu Haribowo, biasa dipanggil Yanu. Asli saya dari Mangkujayan. Untuk tempat tinggal kula celake Bu Bidan Rini etan riko paun Bu. Monggo mangke pinarak KPR Terung, KPR RT 8. Bapak Ibu sekalian, kemudian yang kedua, di kesempatan ini kami menyampaikan terima kasih kepada seluruh panitia serta pemerintah Desa Terung atas terselenggaranya kegiatan ini. Tadi juga disampaikan Mas Tresno bahwa ini ada dukungan dari beberapa pihak sebagaimana tertulis di sini ya, di banner. Saya hitung tadi ada 15 ya. Nah itu belum yang tertulis, itu masih banyak. Harapannya tadi nanti mudah-mudahan kegiatan seperti ini bisa terus dilaksanakan, tidak hanya berhenti di sini saja. Mbak Lurah tadi juga harapannya bisa dilanjutkan di event-event berikutnya. Dan insya Allah tadi tahun 2026 ya. Wah, nanti akan mendatangkan ulama yang kondang. Sinten? Insya Allah makanya mudah-mudahan dapat terkesana. Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, di kesempatan ini pula kami ingin menyampaikan himbauan dari perintah Kabupaten Magetan ya. Ini sebagaimana kita ketahui
tahun ngajeng wonten kegiatan pemilu nggih. Tanggal pinten, Bu? 14 Februari. Niki pun bulan Oktober. Berarti mboten kraos kantun sekawan wulan nggih, kira langkung sekawan wulan. Mangke bulan November sampun sampai Februari sampun wonten kegiatan kampanye. Berarti mboten kraos niki mangke kegiatan-kegiatan untuk persiapan pemilu sampun napa mulai hampir mulai nggih. Mangke November insyaallah sampai Februari sampun dimulai kampanye. Lah pesen saking kula, meskipun beda pilihan mboten angsal napa pecah nggih. Khususipun warga Desa Terung, meskipun beda pilihan jangan sampai terpecah belah nggih. Beda pilihan itu biasa, yang penting kepersatuan Desa Terung tetap terjaga. Mungkin itu saja yang dapat kami sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Sekali lagi terima kasih kepada seluruh panitia, kemudian kepada pemerintah Desa Terung serta seluruh pihak yang membantu tersenggalnya kegiatan ini. Terus tadi juga saya lupa, ini tadi dari mana Mas Anu? Nggih, Banjarinya dari? Oh, Campuran. Nek terus ibu-ibu tadi Terung ya. Oh nggih, nggih. Nggih, mudah-mudahan nanti bisa terus semakin berkembang dan mudah-mudahan tanggapannya laris ya. Kurang lebihnya mohon maaf, kami akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Yanu selaku Bapak Camat Kecamatan Panean atas sambutannya. Sambutan yang ketiga adalah sambutan dari Bapak Kepala Desa Terung kepada Bapak Suwarno Sarjana Sosial. Waktu dan tempat kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Nuwun kawula nuwun. Ingkang kawula hormati para bini sepuh, aji sepuh, sesepuh ingkang wonten Kademangan Terung, ingkang tansah kawula tresnani, ingkang kawula beteni Abah Yai Husnul Musir ingkang wijil saking Temboro Karangrejo, Karangrejo nggih. Karas, pangapunten Karas. Ingkang kawula hormati Bapak Camat Kecamatan Panean, ingkang kawula hormati juga Ibu Kapolsek Kecamatan Panean, ugi ingkang kawula hormati ingkang mewakili Bapak Dan Ramil. Sakmenika nyuwun izin kula wau niki tasih wonten kegiatan mateni geni enten Gunung Lawu. Kula ramil nyuwun pangapunten. Ingkang kula hormati ugi sedaya mawon para undangan nggih, ibu-ibu, bapak-bapak ingkang kawula tresnani sedaya. Alhamdulillah monggo kita sareng-sareng muji syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan, kesehatan ugi keselamatan sehingga kita sedaya saged angrawuhi acara
Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing dalu menika. Para rawuh sedaya kakung wana putri ingkang tansah kulhormati, kawula namung saged matur suwun sanget dumateng para panitia ingkang saking pundi mawon nggih, dari forum takmir masjid Dusun Terung ugi saking musola asotikin ingkang ing dalu menika saged angrawaken para warga Terung sedaya. Jaler estri ngantos dugi wingking nek mboten lepat niku wonten nek sewu tiyang mawon nggih. Ugi monggo kita warga Dusun Terung nggih tansah bersyukur. Ingkang kala wau Pak Camat sampun matur Terung niku kudu bersyukur nggih. Warga Terung kudu seneng lan bangga kalih desane. Sebabe menapa nggih? Lurae saka Terung, nggih ta? Pak Camate niku wau nggih saking Terung. Nggih. Cobi. Alhamdulillah sakmenika PJ bupatine nggih saking Terung. Nggih. Senajan KPR Selosari tapi Terung, KPR Terung to. Nah, niku kedah kita syukuri, nggih. Kedah kita syukuri. Ingkang salajengipun kegiatan ing dalu menika sae napa sae? Taun ngajeng dilaksanakne melih. Alhamdulillah, insyaallah, nggih. Pokoke syarate angger Terung bersatu solawate maju, nggih. Nggih, Terung kompak solawat semangat, nggih. Terung makmur solawat meluncur. Dekengane pusat jarine Mas Tris. Pokoke nggih. Nggih, pramila monggo didukung sedaya warga Terung. Insyaallah menika forum takmir masjid sejatosipun acara menika saged keliling wonten masjid-masjid ingkang wonten Dusun Terung. Benjang upami wajib sasnesipun sampun siap saged nglaksanakaken dipun sumanggaaken kanthi didukung caking pemerintah Desa Terung. Artinipun napa? Boten namung masjid asotikin kemawon, nggih. Masjid sanesipun mangke saged. Malah-malah Mas Tris mpun rasan-rasan ajeng dugiaken ingkang langkung ageng sinten Mas Tris wau? Gus Idam. Tahun ngarep nek tesih viral, nek tahun ngarep sing viral pun ganti nggih. Syukur wonten lapangan nggih. Allahumma amin. Mangkatan menawon ingkang saged kula aturaken nyuwun pangapunten Abah Yai sampun ditunggu nggih. Sedaya mangke ditunggu kanthi renaning penggalih. Nek ngenteni campur sari wae jam 8 nganti jam 12 bengi malah njaluk tambah sabar niki ngenteni Yai sekedap malih nggih. Sabar nggih. Bar niki mangke Yai Abah Husnul Musyair ingkang badhe maringi mafidah hasanah. Mangkaten kirang langkung pun sepidah malih kawula nyuwun pangapunten. Akhiru kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Kepala Desa Terung atas sambutannya. Selanjutnya, kita memasuki acara inti kita pada malam hari ini, yaitu Maulidatul Hasanah sekalian dengan doa yang akan diisi oleh Kiai Haji Husnul Musyair dari Temboro. Kini tibalah di akhir acara, kami selaku pembawa acara mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada salah kata dalam membawakan acara ini. Terima kasih kepada hadirin semua atas segala perhatiannya. Kepada Bapak Kiai Haji Husnul Musyair, waktu dan tempat kami persilakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Asyraqal badru alayna, fatafat minhul buduru, mithla husni baraina. Qantu ya wajah suru, salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta ikthir wa ghani, anta misbah suduri. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Sallu ala nabina Muhammadin. Allahumma salli wa salli wa barik alaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu Mbah Kiye Mukni saking Pilang Kenceng Madiun dawuhaken piyambakipun saking gurune Mbah Kiye Haji Zuhdi Anwar Kertosono, piyambakipun saking gurune Mbah Kiye Haji Musta'in Romli Peterongan Jombang, bilih dawuhipun ingkang boten wajib jawab salam menika wonten kalih: setunggal wong tuli, nomor loro wong bisu. Niku boten wajib jawab salam,
amangka sing rawuh ki ya ora tuli ya ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun genah Mbah Lurah, rakyat jenengan kin jawab salaman nek ra ditulek-tulek ne ra patek kompak. Iki kon jawab salaman angel kon bayar pajak angel ora iki. Alhamdulillah. Bismillah walhamdulillah summa salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil qail man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala Syekh Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah, ngalamatu ahli sunnah kasratu salati ala rasulillah. Wa qala al-alim al-alamah al-imam al-mubasir at-tarazi innal ikhtifala fi zikri maulidin nabawiyyi sarib soro wajiban asasian limuwajjahatimma ustujida minal ikhtifali adzharati fi hadhil azman au kama qal amma ba'd. Wonten ba'arsanipun para alim, para ulama, para kiai, ibu nyai, bapak haji, ibu hajah, ustaz, ustazah sedanten ingkang kula mulyakaken, ingkang kula bektosi, ingkang kula takdimi, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan, sedanten tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh budaya, tokoh adat ne wonten, sedanten takmir masjid, takmir musalla sedesa Terung, wabil akhos bidzikri takmir masjid As-Shodiqin, dalas danten pengurusipun ingkang kula mulyakaken saking jajaran Porokopinca Kecamatan Panaean, dalam hal ini Bapak Camat, Ibu Kapolsek, utawi Bapak Dan Ramil atau yang mewakili Bapak Babinsa ingkang kula mulyakaken, panjenenganipun Bapak Kepala Desa, dalas danten perangkatipun ingkang kula mulyakaken, para bapak, para ibu, jamaah pengaosan, jamaah sholawatan, jamaah yasinan, jamaah mujahadahan, jamaah istighosahan, mungkin wonten jamaah rasan-rasan ingkang kula mulyakaken, hadirin wal hadirat, rencang-rencang santri sedanten, grup sholawat al-banjari napa niki As-Shodiqin ingkang kita tresnani, bil iktifak wal iktisor, ngalap cekap ngalap ringkes, insyaallah mungkin mboten dalu-dalu satu jam cekap mboten nggih. Kita niki rata-rata kecelik sebab nikmat loro. Tak deloki sak jam iki jam 09.00, jam 10.00 cekap nih. Kita niki rata-rata kecelik sebab nikmat loro. Tiang nikum besok bakal dirugikan sebab nikmat kalih. Setunggal nikmat sehat, nomor kalih nikmat sempat. Panitiane lali urung tak hormati, aduh dia bakso angge. Kuwi tagihan masyaallah. Bapak panitia iki tanggane Mbah Jaya Wagimun, Mbah. Ingkang kula mulyakaken. Dadi menungso niki rata-rata besok kecelik sebab nikmat loro. Setunggal nikmat sehat, nomor kalih nikmat sempat. Setunggal nikmat apa? Sehat. Nomor kalih nikmat kathah tiyang niku diparingi kesehatan kalian Gusti Allah,
tetapi kesehatane mboten digunakne sak sae-saenipun. Oh, ternyata sehat niku mboten langgeng, sehat niku mboten abadi. Akhirnya dicabut karo Gusti Allah sing kenton karek sakite. Nggih napa nggih? Niki enten mboten sederek kita ingkang mboten rawuh krana sakit. Enten apa kata? Wis didongakne muga-muga ndang waras Allahumma. Nomor kalih nikmat sempat. Kathah tiyang niku diparingi kesempatan dening Allah, tetapi kesempatan ini mboten digunakne sak sae-saenipun. Oh, ternyata sempat niku mboten langgeng, sempat niku mboten abadi. Akhirnya dicabut karo Gusti Allah sing kentun karek repote. Enten mboten niki sing mboten rawuh krana repot. Enten apa kathah? Kathah napa kuwatah? Wis didongakne muga-muga ndang longgar Allahumma. Lah kita sing rawuh teng halaman Masjid As-Shodiqin niki termasuk tiang-tiang sing dipilih Gusti Allah Allahumma. Krana nikmat loro dilumpukne, siji nikmat sehat, nomor loro nikmat sempat. Kita nu gatekne sumuk kabeh sum, gatekne kesel kabeh kes, gatekne ngantuk kabeh ngan, gatekne wegah kabeh weg, gatekne repot kabeh rep, pancen dunyo panggonane re, duit-duit iku repot. Gak duwe-duwet tambah repot, duwe tonggo iku repot, gak duwe tonggo, duwe bojo iku repot, gak duwe bojo. Repot mboten? Duwe anak iku repot, gak duwe anak, bojone siji iku repot, luweh sangka siji sansaya repot. Dadi wong ki ndek bojo ya repot, gak ndek bojo tambah. Krana wong e lek gak ndek bojo, gaene gawe parikan. Sega liwet lawuhe jlantah, sega rawon kurang uyah. Ampun tanglet kapan nikah, pacar mawon kula mboten. Pacar mawon kula mboten. Malah-malah kok kancane dadi manten. Piyuh tukang serokalan bar nemokne nganten wis stres. Boso wis stres gawe parikan, sego pecel lawuhe tempe, wedang kopi pahit rasane, dhuwit ra nyekel pacar gak duwe, ditinggal rabi mumet en. Ditinggal rabi mumet en, akhirnya saya mumete rambutnya digramason. Krono wong rabi niku barokai Mbah Camat, buka polsek, Pak Lurah, neng loro. Siji buka dalane rezeki, loro buka dalane bayi apa barokah. Mula sing penting dunia ini pancen panggonane re. Mula disehat-sehat nih gih, disempat-sempat nih gih. Muga-muga rawuh kita niku termasuk dawe sohibur rotib kulbit irsad wa imadul bilad wal ibad Al-Habib Abdillah ni Alawi Al-Haddad. Idza aradallahu bi'abdin khairan yuyassirhu alal fi'lil khairi sa'am aba. Nek Gusti Allah ngersakne kawulane dados kawula ingkang sae,
mongko Allah bakal gampilne kawula kala wau, gampilne siji seneng perkara apik, loro nekani perkara apik, telu nglakoni perkara apik, niku tanda-tanda kawula dikersakne sae kalian Gusti Allah. Kula tak matur, kira-kira mauludan ngoten ku sae napa sae? Pengaosan ngoten ku sae napa sae? Silaturahim ngoten ku sae napa sae? Solawatan ngetemu sae napa sae? Niki perkara api, sampean seneng perkara api, nekani perkara api, nglakoni perkara api, muga-muga sak anak turun kita ditakdire dadi wong sing sae. Amin Allahumma. Pramila monggo syukur kita ikraraken kelawan maos hamdalah. Alhamdulillahi rabbil. Para bapak ibu hadirin sedaya ingkang sampun dumugi karaya-raya sami serempak kanthi saged tangu upaya meri ngati bulan Maulid engkang mulya salli wa sallim taiman ala mada Allah Allah salli wa sallim taiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal akhir age iman sing padha kentir zaman akhir age iman sing padha kentir sebab ketendang banjir age sing ora mikir sebab ketendang banjir age sing ora mikir salli wa sallim taiman ala mada salli wa sallim taiman ala mada wal ali wal ashab sallallahu ala nabi Muhammad sallallahu alaihi. Niki selawatane asli mriki napa pocokan Mbah Lurah? Asli mriki napa pocokan? Pun sae Mbah Lurah, sayang seragame jik ting celoneh. Turung dipikirne seragame Mbah Lurah nggih. Mengke suarane apik, setelane pas, seragame yo pas insyaallah barokah. Krono solawatan iku nek setelane pas, biasane lagune entek nutabuhane yo entek. Tapi kok setelane ora pas, yo biasane lagune entek nutabuhane jek klothak. Nah, niki alhamdulillah lagune entek tabuhane yo entek. Berarti setelane pas. Semono go sound system ngeten iki. Nek setelane pas lu suarane ra abot. Suarane ora kemresek. Tapi nek setelane gak pasti suarane kemre. Uripe wong sak niki do kemresek krana setelane ora. Mula kita pengajian, mauludan, solawatan niku tujuane supaya urip kita setelane pas mungguhe Gusti Allah, pas mungguhe Kanjeng Nabi, pas mungguhe tangga teparo, insyaallah barokah Allahumma. Mula Mbah Lurah ngaji ku cara mboro saka tembung Jawa ngoji. Sanga karo si, sanga karo siji berarti 10. 10 niku genep napa ganjil? Berarti wong kok gelem ngaji berarti gen. Kok ra gelem ngaji berarti ora gen. Kowe ndek anak kok anakmu gak gelem ngaji
berarti anakmu ora. Kowe ndek bojo kok bojomu gak gelem ngaji, berarti bojomu ora. Kowe ndek mantu kok mantumu gak gelem ngaji, berarti mantumu ora. Kowe ndek mbah lurah, kok mbah lurahmu gak gelem ngaji, berarti mbah lurahmu ora. Lah kowe kok gelem dipimpin karo lurah sing ora genep, berarti wong terung kabeh ya ora. Lah berarti aku kok kiai gelem diundang sing wong ora genep, berarti aku ya kiai ora. Kabeh ki ora genep berarti. Walaupun ora genep ritak mbah lurah, nek gelem dimuar karo ora genep, nek dijumlah dadi genep Allahumma. Telu niku genep apa ganjil? Ditambah telu niku ya ganjil, jumlahe piro? 6. 6 niku genep apa ganjil? Mula wong ki mbah lurah, mbah camat, bu kapolsek, walaupun rapat tek genep, kok gelem amor kancane, suwe-suwe genep Allahumma. Saya punya dalilnya, majalisul khairi taj'alukal khaira walau kuntam minal asror. Majelis-majelis kesaenan ngeten iki pun sepakat itu wau, mulutan saya, selawatan saya, pengajian saya tau nggih. Majelis kesaenan ngeten iki saged ndadosaken jenengan wong sing apik walaupun jane kuwi-kuwi ra patek ap. Kalau wong iki walaupun gak patek apik, gelem nekani majelis sing apik, kumpul karo wong sing apik, seneng perkara apik, ada harapan besar dadi wong sing sae Allahumma. Lamun sira dadi krikil amara dhele, insyaallah sekilo regane padha del. Lamun sira dadi sontrot amara tape, insyaallah sak buntel regane padha tap. Lamun kowe dadi lulang sapi, dadi lulang sapi singgih sama Al-Qur'an, insyaallah kowe bakal dimulyakne. Aja pisan-pisan dadi lulang sapi singgih sandal, tetep kowe diideki. Walaupun kita orang-orang yang biasa, ini bulan yang luar biasa. Karena memperingati hari kelahirannya manusia terluar biasa, muga-muga kita dadi luar biasa di mata Allah. Allahumma ingkang muncake muga-muga urip kita baro. Sing bolak-balik kula matur urip barokah tengere mung telu, siji seger tanpa dok, loro lemu tanpa ja, telu sehat tanpa o. Barokahe maca salat, barokahe maca salat. Mula mulutan iki termasuk minangka wujud syukur kita wonten ngarsane Gusti Allah, nyukuri sebagian nikmat ingkang sampun dipun paringaken Allah dumateng kita, yaiku nikmatul hayah. Ini penting mbah kula aturaken. Nikmat kehidupan, nikmat urip. Jenengan iso ngaji krana kowe jur, kowe iso ngibadah krana jur, jenengan saged selawatan krana jur, jenengan iso ngamal krono jur. Ibu-ibu masih bertahan mendampingi suamimu krono bojomu jur. Mula dadi wong wedok ora usah kereng-kereng, sing penting bojomu jur. Lah wong payu rabi krono wong kuwi jur. Lah sing wayahe rabi kok gak ndang rabi, si Joko jane urip ora. Mboten Mbah, mula nikmat hayat kedah kita syukuri tenan. Karena urip teng donya niki mboten dangu, bolak-balik kula aturaken mung ngenteni wektu loro, siji ngenteni wektune salat, nomor loro ngenteni wektune di salat. Mula jenengan kok gak telaten ngenteni wektune salat, ya kudu siap-siap di salat. Wis siap napa dereng di salatne? Nek wis siap dan ngomong Mbah Mudin, iki mudine rawuh apa ora? Nek kowe gak siap, boten rawuh. Rawuh. Nek kowe gak siap salat nyamburine imam, ya kudu siap-siap disolati diweh ngarepe. Wis siap napa dereng disolati diweh ngarepe imam. Nek wis siap ndang omong mbahmu. Nek kowe gak siap maca tahlil, gak matalaten maca Quran, ya kudu siap-siap diwacakne tah. Diwacakne kur, diwacakne ya,
Wes siap nopo dereng diwacane Yasin. Nek dereng siap ndang melok yasinan nggih. Krono siklusé menungsa urip niku mung sedasa Mbah Lurah, Mbah Camat, Bu Kapolsek, Pak Panitia, siji janin. Nomor kalih bayi. Nomor tiga anak-anak. Nomor sekawan remaja. Nomor gangsal dewasa. Nomor enam menikah. Nomor tujuh mempunyai anak. Nomor wolu menjadi orang tua. Nomor songo tua. Nomor sedoso meninggal. Saiki jenengan wis nomor piro? Nomor piro wolu apa songo? Cik kurang lurung kas. Nek songo berarti karek si tongkas. Kira-kira Mbak Lurah ki nomor piro? Nomor songo berarti karek si tongkas. Ngono kok cik mikir arek mangku purel kulo Mbah, arek dadi apa sampean kuwi? Dadi wong urip ngalor ngidul ngetan ngulon kuwi Mbah Lurah, mung ngenteni wektu siji jenenge Pak Jentit Lolo. Mula mumpung rung dijentit malaikat Mbah Lurah ndang obah. Wayah ngaji ndang ngaji, wayah ibadah ndang ibadah, wayah kerja ndang kerja, insyaallah uripe barokah. Urip barokah blak-blik kula matur tengere telu, siji seger tanpa dok, loro lemu tanpa ja, telu sehat tanpa barokah maca salat. Alamati umur iki wis tuwa, rambut wis putih, tenagane ring. Dadi ngalamati umur wis tuwa, rambut wis putih, tenagane ringkeh. Kados kita ngeten, kemlinti nek amor kancane ngeten iki. Engko teko omah ngruguh-ngruguh. Nggih napa nggih? Jenengan iki guyu-guyu ngeten masuk Mbah Lurah iki amor kancane. Teko omah sambat, berarti tuwek ponom. Tuwek ponom. Kudune nek wis tuwek saya apik, saya apa saya elek. Apik apa elek? Kula tak tekok. Sampai detik menika kula jenengan kuwi amale karo ngomele kathah pundi? Ngamal salahe karo ngamal solehe kathah pundi? Sembahyange karo mblayange kathah pundi? Zakat male karo zakat mole kathah pundi? Mlondang sadaro. Mripate wis kabur, pikirane nglantur, iku tandane cedak karo ku. Mripate wis kabur, pikirane nglantur, arep budal ngaji lho, kunci dikempet wae anake diumeng. Tekoni kabeh wong saomah. Berarti ngaku-ngaku berarti si teko wis tuwek. Lho ndang sadar ngeten nggih. Monggo. Alamati umur iku wis tuwa, rambut wis putih, tenagane ringkeh, mripate wis kabur, pikirane nglantur, iku tandane cedak karo kubur. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi ashani wa darani, atbada yati ratan alami, ya lamun wis teko tekone ndadak ora sumaya, pati iku lamun wis teko tekone ndadak ora sumaya, isih enom pati
katon wis tuwa malah luwe patut ya Rasulullah salamun alik ya Rabbi asyadi wa darodi adbadayaji maksiat ayo ndang tobat sak durunge wafat mula kanca sing cek maksiat ayo ndang tobat sak durunge wafat muga-muga kita saged istiqomah tembimburine husnul khotimah ya Rasulullah salamun alaih ya Rafi'ah syani wa daraji atfada yaji ratan sallu ala Nabi Muhammad sallu alaih wis entuk seprapat jam. Dadi patin ku lamun wis teko tekone dadak ora semoyo si enom mati yo patut nek tuwek malah luwe tuwek malah luwe krana dipun dawaken mati mboten ngenteni apikmu mati mboten ngenteni tuwekmu mati mboten ngenteni pensiunmu mati mboten ngenteni sugihmu, mati mung ngenteni nek kontrakmu teng donya sampun telas. Karena sapa wonge gelem perkara telu, kudu gelem perkara telu liyane, sampean titeni. Siji, sapa gelem enom, kudu gelem tu. Loro, sapa gelem waras, kudu gelem lo. Telu, sapa gelem urip, kudu gelem. Gek saiki sampean wis tau nom, mula kudu siap tu. Kowe wis tau waras ya kudu siap lo. Kowe saiki urip ya kudu siap mat. Ikhlas ya mat. Ora ikhlas ya mat. Siap ya mat. Ora siap ya mat. Kenek corona ya. Ora kenek corona ya. Nek terah wayahe mati gak kenek corona ya mati. Gini apa nggih? Mula corona niki Bu Camat. Kok balik tau? Bu Kapolsek, Pak Camat, Mbah Lurah, medeni wong corona. Kene diwaca kok dadi naroko. Corona naroko. Medeni ora. Wong budal nang masjid lho gocengan. Teko njero masjid kon jaga jarak. Ruwet ora donya kuwi. Tak baleni, budal nang masjid lho gocengan. Teko njero masjid kon jaga karena jenenge naroko. Mula COVID-19 niku buka polsek, cene cari. One obat, vene virus, ine ini, dene di 19-19 rokangat, carilah obat virus ini di 19 rokangat. Jadi obat virus niku obatnya sholat gangsal wekdal. Sing pitulas rokangat sholat lima waktu, si dua rokangat sholat tahajud atau sholat duha. Mula sampean usum corona kok malah gak gem jamaah, pengko dicekak corona. Mboten paham? Tetep ngaji, tapi sak mampune nek kudu nerapne protokol kesehatan ya diterapne insyaallah barokah Allahumma. Napa rupane? Siji-siji tangane dicuci, loro-loro maskere dieng, telu-telu jaganen jarakmu, siji loro telu gatekno omongku, papat limo enem atine ben ayem, pitu wolu songo sing akeh leh dung
10-11 corona bendang bab. Lo intine cuci tangan penting, jaga jarak penting, pakai masker penting, tapi sing paling pokok penting ndonga. Sampan maskeran tok gak gelem ndonga, abab mumbalik matek pisan niku malah. Ya, abakmu ambune kok tikus berit lho nggih. Lo nek wayang mati ya mati nggih napa nggih? Kalau siapapun wayang mati ya mati, gak peduli sugih, gak peduli mes. Orang kaya mat, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, presidene, gubernure, bupatine, pak camate, pak lurahe, ruwet kabeh ta kene. Ngoten niku lho Mbah, manusa ngoten niku. Mula alhamdulillah kita sampai detik menika masih diberi kesempatan hidup kalian Gusti. Mula urip niki aja namung mikir butuhe ur. Urip niki aja namung mikir sangune ur. Urip niki kudu mikir tujuane ur. Urip kudu kelingan singgahe ur. Tujuane urip nggih menika ngibad. Singgahe urip nggih menika Gusti Allah. Lha jenengan urip teng desa Terung Kecamatan Panekan Kabupaten Magetan. Kok namung mikir butuhe urip? Kok namung mikir sangune urip? Ora tau mikir tujuane urip, ora kelingan singgahe urip. Berarti uripmu setengah beras, setengah ketan, setengah waras, setengah yo bantere lah munetan. Kira-kira oke berase apa ketane? Mula muga-muga kanthi ngaji dan dadi beras kabeh Allahumma. Allahumma. Mula guru kula Mbah Lurah ndawaken, nek kowe pengen delok wong Islam nyang Terung, deloken pas dina bodho, masjide bek apa bek? Masjide bek apa bek? Tapi nek pengen delok wong iman nyang desa Terung, deloken pas salat subuh. Masjide bek apa bek? Bek jingklong. Dadi nek pengen delok wong Islam nyang Terung, deloken pas dina bot. Nek pengen delok wong iman nyang Terung, deloken pas salat sub. Mula manti-manti Syekh Mangli Magelang melingeten, "Kang, kowe besok es mulih kopondok, kok jadi petani?" Mriki enten si petani nggih. Kok si lanang pas macul, sing setri pas tandur, kuwi rungokno. Nek kowe pas macul, Kang, uta tandur yu, kok krungu suarane azan? Kowe cukup nglakoni rong perkara. Siji, grayahana bokongmu. Nomor loro, grayahana sirahmu. Kok kowe pas macul, pas tandur, krungu suarane azan, mbok grayahe bokongmu kok metu buntute. Mbok grayahe sirahmu kok metu sungune. Lehmu macul gak sah leren. Lehmu tandur gak sah leren, yu terusno rono kowe duduk menungso. Apa berarti? Apa berarti? Tapi kowe pas tandur pas macul kok krungu suarane azan, mbok grayahe bokongmu gak metu buntute, mbok grayahe sirahmu gak metu sungune, lereno ngibadah krana kowe menung. Mulai-mulai sesuk diumumne Mbah Lurah. Nek pas nyang kantor nonton Mbah, kok krungu suarane adan bokonge dhewe-dhewe nang digrayahi. Aja bokonge carik lho ya. Engko diseluwen tak engko malah. Dadi ngoten kok metu buntute terus gak sah leren. Gitu, tapi kok gak metu buntute lereno. Bengko nek gak leren saya khawatir nek dia buntut karo Gusti Allah. Ngoten nggih. Dono nikmatul hayat kedah kita syukuri. Tahun ngarep belum tentu kita petuk bulan mau. Nggih napa nggih? Mula bulan Maulud niki ngendikane Al-Imam, Al-Alim, Al-Alamah, Al-Mubasir At-Tirmidzi bahwasanya peringatan Maulud besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini pada dasarnya hukumnya wajib. Napa? Al-Imam Al-Mubasir At-Tirmidzi. Napa kok wajib? Limu wajjahati ma ustujida minal ikhtifali ad-dharati fadil azman. Iku alasane wajib. Krana kanggo nyaingi, kanggo ngimbangi, kanggo nandingi perayaan-perayaan ingkang sipate hura-hura, sipate madorot, sipate sia-sia,
ingkang kathah terjadi wonten akhir-akhir zaman iki. Contoh paling gendah, ulang tahunnya putu mbok gedek-gedek nih ora. Digedek-gedek nih, ditukokne kowe tar, gak ndi yo diutang-utang nih. Ditembangne lagune kek lan nembang kleru pisan. Selamat ulang tahun kami ucapkan, semoga panjang umur dan panjang tangan. Tuwek dadi maling kabeh. Kleru lah ndongake lho. Akhirnya wong desa wong Terung kemlinti tuku lilin. Ditiup bareng-bareng. Akhirnya ngonone sapi ganti lilin niup diang. Ngerti diang apa ora? Diang nggih ngusir jinglong nih. Kuwi ganti lilin ditiup diang. Tiup diangnya, tiup diangnya, tiup diangnya serta plepeken, serta plepeken, serta plepeken. Baru ulang tahun watuk kabeh to. Ulang tahunnya desa mbok gedek nih. Bahkan kita bar ngawontenaken HUT RI ke-78. Rame napa rame? Karnaval Ronor ini nggih Mbak Lurah. Karnaval gak karuan adu kostum, boso kentekan kostum Pak Camat, silanang go roke sing wedok go kato esing. Mriki enten mboten? Gak si dilagone gak solawat tapi lagu medeni. Bojomu sesuk tak yen rapenak tak balekne, tak jajale seminggu ae, yen penak tak nggo selawat. Kok ya apal to yu? Kok kulino disileh ta iki? Mas, iki ruwet donya sakniki Mas. Akhirnya lombane medeni wong, si lanang gendong si wedok, basa gak kuat. Piye? Mel sesuk nyileh bojone kancane. Nek mboten ngoten ya Allah lomba mbledhos pendungan, bokonge si wedok disempati pendungan Mbah Camat, dibedhos karo si lanang nggo bokong sing arep, ruwet ora ngoten niku. Mula kita mulutan kanggo ngimbangi ngoten niku. Ngoten nggih? Kula monggo mulutan kita kudu seneng karena iki bulan ingkang mulya, karena lahir manusia termulya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma Nabi putra Abdullah, Nabiullah Muhammad, Nabi kekasih Allah, Nabiullah Muhammad, manusia idolaku, Nabiullah Muhammad, manusia pujaanku, Nabiullah Muhammad, Maula ya sami wa salamatan iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim, huwal habibul ladzi turja syafa'atu li kulli haulin minal aqwali syafa'atuhu bi kulli hauli minal ahwali muqtarimi. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaih. Entuk setengah jam. Pas nih setengah jam. Mula bulan maulud ini bulan engkang paling pen. Bulan engkang paling pen.
Karena wonten bulan niki lahir manusia terpenting nggih menawa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangka pentinge Gusti Allah dawuh wonten kados kutsi laulaka laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflah. Jikalau bukan karena engkau ya Muhammad, langit saisine, bumi saisine ora bakal tak gawe. Ku dawuh Gusti Allah. Kalau manusia terpenting teng dunia itu Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi. Kalau intine ngaten lho, Mbah Camat, jabatan gak patek penting. Ngoten lho. Tapi aja omong-omong lho. Jane bupati gak patek penting, Mbah. Camat yo ora patek penting, lurah yo ora patek penting, kiai yo gak patek penting. Krana ngendikane tiyang penting ku sinten? Wong penting nu wong si penting ne kepentingane wong liya. Kenapa Mbah Camat jadi penting? Karena Mbah Camat penting ini kepentingannya wong liya. Kenapa lurah jadi penting? Karena Mbah Lurah penting ini kepentingannya wong liya. Kok ngasih lurah gak penting ini kepentingannya wong liya? Berarti lurah gak patek penting. Kenapa kiai penting? Karena kiai penting ini kepentingannya wong liya. Lah alhamdulillah niki lurah rawuh berarti penting ini kepentingannya wong liya. Allahumma muga-muga terung dadi janjine Kanjeng Nabi nek ulama umarok gelem bersatu disone baldatun thayyibatun warupun gopur. Allahumma lo pumpung lurahe rawuh kene tenggen kula ki Mbah Lurah, lurah ku jarang teko nyang pengajian kecuali nek arek macung neh bagek gelem teko ngoten lho niki alhamdulillah terung mboten nggih. Lah niki mumpung lurahe rawuh jenengan kula tari nggih kula tekoni japen sing banter tur kumpang nggih. Umpama pengajian dalu niki mengke, kiai ini sing golek umat, mengke Mbah Lurah sing ijoli ragat, ngono setuju napa mboten? Setuju Mbah Lurah. Rakyat kok menake kaya ngene to. Umpama pengajian dalu niki mengke, kiai ini sing golek santri, mengke lurah sing nyangoni kiai ini, ngono setuju napa mboten? Selama lurah cek gelem ngumpul kiai, lurah cek gelem sowan kiai, lurah cek gelem nukokne sarung. Dek bodoh ditukokne pora kowe. Wis didongakne mumgo-mugo lurahe panjang umur. Petuk bulan Ramadan badhe teko gelem nukokne sarung kiai. Allahumma. Karena intine donya niku Mbah Lurah mung damel menungso seneng apa menika seneng. Tapi donya niku mboten saged damel menungso ayem. Iku dunyo. Dadi lurah, Mbah. Niku jane yo seneng, tapi dadi lurah gak mungkin ayem. Wong lurah kartine ngelu ing sirah. Mumet terus, tapi yo seneng nyatane entek macung neh, entek macung neh. Nggih napa nggih? Tapi ora ayem. Ndek dhuwe akeh. Niku jane yo seneng, tapi ndek dhuwe akeh rong karon atine. Bahkan ndek bojo ganteng niku yu jane yo seneng. Tapi di bujung ganteng rong karwan atine ayem. Contohnya sapa Lesti Kejora. Kuwi bojone Rizky Billar gantenge pol, tapi atine ora ayem nggih napa nggih. Akhire bentrok gak karo-karo nek dunggahne malah deloken para artis niku, si lanang kurang ganteng apa, sing wedok kurang ayu apa, nek gak atine gak ditata karo Gusti Allah ora dadi ayem, akhire dhewe pegatan. Roh para sampean. Dewi Persik ya pegatan, Dewi Sandra ya pegatan, Dewi Zul ya pegatan, Dewi Uges ya pegatan, Yulia Citra ya pegatan, Yulia Rahma ya pegatan, Yuni Sara ya pegatan, Yulia Perez ya pegatan, Ayu Azhari ya pegatan, Ayu Tingting ya pegatan, Ahmad Dhani ya pegatan, Jenita Janet ya pegatan, Ricky Prasetyo ya pegatan, Angel Ilga ya pegatan, Gading Martin ya pegatan, Iki Sule ya pegatan, Inara pegatan ora. Bahkan Perintis Sahrini karabi karo Reno Barak toh nggih. Lah Reno Barak kan mantani Luna Maya toh nggih. Lah Luna Maya yo gak trimo megeli Sahrini ngajak ayu dhewe karo Jessica Iskandar buka polsek. Kuwi rapine nyang Jepang, ora ngati-ngati pegatan neh ndak. Ikulah donya. Tapi Gusti Kanjeng Nabi Mbah Lurah punya solusi. Innalillahi fil ardi jannatun. Faman dakolaha toba ngaisuhu wa ya majalisul ilmi majalisul dikri. Allah teng dunya niki
punya satu tempat yang indah namanya jannah, taman-taman surga. Sopo gelem teko, gelem gabung, gelem derek, tobangai suhu, urepe bakal api, atine bakal ayem, nggih menika majlis dzikir, majlis ilmu. Dadi tendhone namung kalih tok sing mari jenengan ayem, nekani majlis dzikir, nekani majlis ilmu. Mula dalu niki jenengan rawuh wonten halaman Masjid As-Shodiqin kok rung iso ayem, berarti atimu juk diruqyah. Krono wong ki utange akehe kaya apa Mbah Camat, kok gelem nekani majlis taklim ora bakal ditagih, mesti ngenteni nek mulai. Wis maton iki ora mungkin ditagih. Mula Syekh Sufyan Tsauri, insyaallah data kula mengke lengkap ajine. Teng kitab Qurtubi ndawaken, kowe nek urekmu ben ayem, terus nekani majlis taklim, syaraté mung limo tok, siji teko. Sing penting tek, nomor loro meneng, nomor telu ngrungokne, nomor papat ngapalne, nomor limo ngamalne. Niku syaraté wong ngaji. Siji teko, sing penting teko, lagi ngaji paling mulai, guyon teko, turu teko. Lo nek ngantuk ya turokno, nek ra petuk ya tekokno. Nek ngelak ya mbenono, krasa penak ya balen. Nono, wis menak-menak ngeten mawon. Lo kok pas ngaji ngeten niku kancamu turu yo, ora usah mbok gugah. Malah bisi ono bismikallahumma akhya wa bismika wa amut, insyaallah sak iler-ilere barokah. Kurang menakno apa jenengan? Sing penting gelem tek. Sing penting teko ngoten nggih. Rono es teko insyaallah ada harapan kangge sae nggih. Pumpung cek dhewe kesempatan urip kalian Gusti Allah, gek niki zaman wis akhir tenan. Tondo-tondo zaman akhir nopo? Santri-santri biyen cekelane tesbeh, santri-santri saiki cekelane hap. Sepakat? Tak baleni. Santri-santri biyen cekelane tes, santri-santri saiki cekelane HP sudah melenyapkan TV, HP sudah melenyapkan tape, HP sudah melenyapkan radio, HP sudah melenyapkan kamera, HP sudah melenyapkan senter, HP sudah melenyapkan arloji, HP sudah melenyapkan game, HP sudah melenyapkan ATM, HP melenyapkan konsentrasi anak didik, melenyapkan hubungan anak dan orang tua, hubungan suami dan istri. Nek mboten ngati-ngati HP akan melenyapkan iman kita sedanten. Wong sakniki wis gak ndelok TV sing didelok, wis gak ngrungokne radio sing dirungokne. Nek moto wis nganggo, nek ngrekam wis nganggo, ndelok jam yo nyang, nek nyolok yo nganggo, arep turu sing didelok, tangi turu sing didelok, arep adus sing didelok, bar adus sing didelok, arep salat sing didelok, bar salat sing didelok, akhirnya kiaimu ketularan, arep ngimami sing didelok, bar ngimami sing didelok, kiai terung ngono apa ora? Kula nek gak ngati-ngati ku nang kiai nom, tengah-tengah ngimami sepasi ndelok HP, Pak. Iki mun terjadi, mula Mbah Kiai Bukhari Semarang tepi-tepi pun gawe lagu si dilakoni karo Nasi Daria. Tahun 2000 kerja serba mesin, berjalan berlari menggunakan mesin, manusia tidur berkawan mesin, makan dan minum dilayani mesin. Niki wis terjadi apa dereng? Sungguh mengagumkan tahun 2000. Kayak ini pun 2020 tik, tapi terjadi. Namun demikian penuh tantangan, penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit, tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela. Sawah ditanami gedung dan gudang, hutan ditebang jadi pemukiman, langit suram, udara panas, parah.
gunung lawumu kobong akibat pencah. Lo sampean usum negara panas ngeten iki kok gak melok ngaji, muga pikiran melok panas. Ben dunya panas sanggo wong oke, tapi ngasih utekmu panas sinyangga kowe dhewe. Ngoten nggih. Mula kudu ngaji ngoten nggih. Niki pun terjadi napa-napa mun diganti mesin. Terungi termasuk tak kira wis wadem sumuk, wis sampean nyanggoro megap-megap maniku. Sumuke pol tenan. Saiki wong mluku wis nganggo gepiok pari wis nganggo, ngirisi brambang wis nganggo, ngulek lombok wis nganggo, mipil jagung wis nganggo, nyukur rambut wis nganggo, konek gak ngati-ngati, Mbah Camat buka posek, Pak Lurah, eneng wong terung tahun 2020 gawe mesin kanggo cewok. Kok ngasih lehmu nyetel kebanteren, yo bar cewok kerowok barangmu yuk. Iku bahaya tenan iku. Iku terjadi zaman sakniki. Mula sampean kudu ngati-ngati kata lho. Iku bahaya, aku khawatir tenan yo. Lek ngempake banter malah blodol tenan. Mula Syekh Junaid al-Baghdadi, iki penting kula aturaken. Wonten zaman kados ngeten iki, nek kowe ben slamet kuncine loro. Siji al-itikad. Al-itikad menjaga kebersamaan, menjaga kekompakan, menjaga persatuan. Nomor kali tolabul maunah, minta pertolongan dari Gusti Allah. Loro tok ben slamet guyub ru wau Mbah Camat baruran nyampe akan monggo kita guyub, monggo kita rukun, ojo ngasih kenek dipecah bel. Rono tahun 2024 ada pesta demo, pilihan kenek bedo, tapi ojo ngasih pecah belah setuju. Krono sing dadi presiden sapa mawon nek atase awake dhewe wong tani, sekali macul tetep, sekali tandur tetep, sekali kuli tetep. Mula wong terung kudu otot kawat balung, aja ngasih dadi wong Islam untu kawat tukang selfie. Iku ban cilik jenenge. Urip kon jagane BLT, ora oleh ngoten nggih. Kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas insyaallah baro. Mula sepenting guyub rukun nggih. Mula ngeten lho Mbah Lurah, Mbah Camat, jane pimpinan gak patek penting, Mbah. Si penting iki melok grupe sapa ulah. Paham ora? Jane gak patek penting. Krana nek dunggah nih, walaupun kamu yang mimpin langsung Kanjeng Nabi, kowe kok melok grupe Abdullah bin Ubay bin Salul, gembonge wong Yahudi, kowe engko neraka. Walaupun si mimpin raja Fir'aun ngon rita, kowe kok melok grupe Nabi Musa, Nabi Harun, kowe engko swarga. Mulai ibu-ibu, bapak-bapak leh golek grup sing ngati. Wis ta iki ayumu kaya apa yu? Selama kowe jek melok grupe Elsa penjara wingko. Elsa kenal apa ora? Elsa kuwi adike Andin lho. Elsa kuwi karo Andin dulur wedok. Siji pak beda mbok. Ikatan cinta lho yu. Pake sitok Papa Surya. Tapi nek Elsa kan mamane Mama Sarah to nggih. Nek Andin kan mamane Mama Sophie. Tapi ternyata hancurnya Andin yo gara-gara El. Andin lo pegatan karo Nino gara-gara Elsa. Ternyata sing mateni Roy niku yo Elsa. Ternyata sing buak Rina teng panti asuhan niku yo Elsa. Ternyata sing mare Mama Sarah mlebu penjara niku yo Elsa. Ternyata sing mare Mama Rosa stres niku yo Elsa. Ternyata sing mare Mas Al ngamuk akhirnya keluar dari ikatan cinta niku yo Elsa. Niki Andin kan mati tau nggih. Mayat apa ora? Nah, ternyata di belakangnya ada Elsa. Lek golek grup sing ati, selama kowe melok grup Elsa tetep penja, melok grup wong selawatan, wong dikiran, wong mujadah insyaallah uripe bakal baro. Uripe bakal baro. Mula kowe ben guyub rukun, kuncine menak, nek mbok nggo mesti gak mungkin patuh. Yaiku siji, nek wis beda aja mbok padakne. Nomor loro, nek wis padha aja dibedakne. Iku catetan angel ilmu iki. Mula bayarane kulo saiki rada larang, Pak. Siji napa? Nek wis beda aja dipadakne, nek wis padha aja dibedakne. Iku ilmu tasawuf. Monggo ngaji bareng-bareng. Niki napa? Kop
kopi. Niki napa? Jahe. Kopi karo jahe iki beda apa padha? Sapa kok ngarani kopi karo jahe padha? Berarti mripat musulaya. Wes kok loro. Kopi niki unjukan padhaharan. Jahe iki unjukan padhaharan. Berarti padha apa beda? Kok ngarani beda atimu suloyo? Iku lo tasawuf. Beda tapi padha, padha tapi beda. Lo nek wis padha aja mbok bedakne, nek wis beda aja mbok padakne. Jelas kopi karo jahe beda. Jelas kopi karo jahe padha. Ngono padha-padha unjukan. Walaupun ke beda pilihane, padha-padha wong magetane. Podo-podo wong terunge, podo-podo wong panekane. Halo. Siap guyub rukun ya? Siap nggih. Carane piye? Kowe ndek mental lo, aja ngasi kowe iki ndek mental kaya mentale wasit petinju. Ngalor ngidul goleki salahe wong. Lah itu petinju wasit sepak bola mon dhisikne. Kowe ndek mental kualek lah ngomong. Kowe ndek mental kom aja kosi kowe ndek mental kok mentale wasit sepak bola. Ngalor ngidul goleki salahe wong. Deloken wasit sepak bola iki, sing digoleki bener apa salahe? Mula wong kok gani goleki salahe kancane, berarti mentale kok mental wasit sepak. Nomor loro kowe aja pisan-pisan di mental kok mentale wasit petinju. Wong rangkulan kok malah dipisah. Deloken wasit petinju kae. Nek nang wong rangkulan dicole wae dipisah. Tapi nek nang wong gelut dijarne to. Berarti ati nelek ora. Wong ki nek ati nelek ya ngoten niku. Dadi nek wong gelut ku malah dijarne, nek wong rangkulan malah dipisah. Ku atine berarti reget. Atine berarti reg. Mula dijak zikir selawat atine ben resik. Kono ati reget nek teng kitab Nahjul Abidin di antaranya tengere telu, siji ora susah, ora getun sebab nglakoni dosa, nglakoni maksiat kok kowe ora getun, ora susah, berarti atimu reg. Bu, rasan-rasan gue apik po elek. Nyelatu silanang gue apik po elek. Kue nek bar rasan-rasan biasanya getun susah po blong. Wis ngaku lah omahku mboro kue pak gini. Kue nek bar rasan-rasan getun susah po blong. Berarti hatimu reget. Tapi tondone menak mawon. Karo wong kok ninggal perkara apik ora getun berarti hatin reget. Bu jamaahku sae napa sae? Salatku sae napa sae? Kowe nek gak jamaah getun apa biasa? Getun apa biasa? Getun nggih. Saiki contone dibuktekne. Jenengan upama diken tandur ngene Mbah Lurah, gitu. Lah tandur karek rong kedok, gek wis wektu bedhog. Mbah Lurah dawuh, "Yu timbang sesuk mbaleni. Tutukno." Tak tambahi mangi wedding, kue ngejar jamaah apa duit mangi wuyu? Elek to hatimu berarti? Elek wapi hatimu? Berarti hatimu kan elek to? Berarti kue gak salat biasa. Kue nek rewang ngone tanggamu mantu, kon dadi penerima tamu, bedakmu muwe nor-menor, gelungamu sak ban cikar, gak beduk wis teko, kue man medakmu, kue man salatmu yu? Ngono kok jika mengatimu resik to yu? Masal. Mula saya ingin dang sadar, orang ngeten nggih. Mula ke lagune Cak Diken dah, judulnya Sida Rondo. Siti Kameli selawatane tok kang nggih. Muga-muga rawuh kita dalu niki untuk ridho saking ngarsane Gusti. Amin. Kita rawuh dalu niki niat ngaji ngestokake dawuh Gusti Kanjeng Nabi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Setelah murah pas
Terok niku kula nggih. Muga-muga sing rung sadar ndang. Sadar. Enten boten tiang terung sing dereng sadar. Wayahe adzan rung adzan malah budal nyemprot to ya eneng. Wonge ya teko. Jasan mok abine biasa. Katae lurahmu. Muga-muga sing rung tobat. Muga-muga sing rung salat dan salat. Allah muga-muga sing rung ngaji ndang. Allahumma salli lima alaihi salawatan semuanya. Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmi lahi salatan daimatan bi dawami mulki lahi. Niki leh nyauri terserah jenengan. Muga-muga sing jek gladrah dang. Gladrah. Kok gladrah to? Lah kula swara ape tak paksa kok malah gladrah piye to? Gladrah apa Mario to yu? Kene pojek neng ta wong gluwadah ngoten niku? Kancane udu nomor titip no ya neng. Wong ya teko neng. Teko. Jajal to gak teko dipoto. Muga muga sing cek mendem dan mari. Iku mung gara-gara satu lagu buka potek. Tutupen botolmu, tutupen oplosamu. Akhirnya teko terung dadi minuman keras merek Cukrik. Kuwi banyu sak liter diguak separo, diganti oli tap-tapan, ditambahi solar, ditambahi autan, ditambahi cem-cemane tikus berit. Iku nek diombe mboten marai mabuk tapi langsung mut. Lho ndang mari ngoten nggih. Muga-muga sing korupsi. Allah muga-muga sing selingkuh ndang. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sadar nggih, ndang padha tobat nggih, ndang padha salat nggih, ndang padha ngaji. Nek wis ngoten niku, kowe sadar, kowe tobat, kowe salat, kowe ngaji, kowe iso ngomong dekengamu pusat. Aja gampang-gampang kowe ngomong dekengamu pusat, nek kowe gak manut aturane pusat, gak nglakoni perintahe pusat, gak ngedohi larane pusat, kowe engko ditumpendang karo pusat. Kowe engko akhire mlesat. Nek wis mlesat akhirnya sesat. Nek kadung sesat, kowe gak cukup ngomong ganjel to, ganjel to, ganjel to. Kowe kadung sesat. Paham ora? Jeng pusat-pusate mbok andalne. Lah niki pusate pusat, merintah sholawat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Karena Gusti Allah merintah sholat, mustahil Allah nglampahi sholat. Nanti kare Habib Lutfi. Gusti Allah merintah zakat, mustahil Allah nglampahi zakat. Gusti Allah merintah haji, mustahil Allah nglampahi haji. Tapi Gusti Allah merintah maca selawat, Gusti Allah piyambak maca selawat dumateng Kanjeng. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Lah niki pusate pusat ngangkon perintah selawat dumateng Kanjeng. Mula monggo ngatane selawat ngoten nggih. Pumpung bulan engkang barokah. Mula intine kita mulutan ketuari cinta Kanjeng Nabi, derek prilakune Kanjeng Nabi, sing penting monggo kita sak mampune nyonto akhlake Kanjeng. Nyonto akhlake Kanjeng. Ngoten nggih. Lah napa akhlake Kanjeng Nabi? Sederhana sangat nggih menika. Kanjeng Nabi niku uwong yo ngerti uwong yo nguwongne.
Monggo sareng-sareng Kanjeng Nabi niku yo ngerti yo nguwongne tapi nek wong sakniki rata-rata jane yo tapi gak patek ngerti sehingga gak gelem nguwongne kok neng uwong gak patek ngerti uwong akhirnya gak gelem nguwongne uwong berarti dhewe duduk krono kapan uwong mesti butuh karo krono kapan uwong mesti amor karo uwong kok amor uwong mesti ngomong mulo nek sampean rumangsa dadi gek tau butuh gek tau amor gek tau ngomong mulo ya kudu iso nguwongne nek kowe rumangsa dadi menak ora urip niku. Mula panitia pengajian itu kena nguwongne uwong leh pengajian gak dilungguhne kursi karena dawe wong kuno dayohe nyapa kok gak disewakne kursi karena nguwongne uwong mau belas gak di apa-apa karena iso nguwongne uwong ngeten nggih monggo kita saling nguwongne enten boten mriki wong wedok gak patek nguwongne si lanang. Enten apa kata? Bolak-balik kula omongne Gus Miftah Bu ndawuhaken di balik glowingnya seorang istri ada suami yang gulung gulung. Kula jenengan tampil glowing dalon iki bojomu gulung deloken awan butunge kaya sepion. Bojomu kuwi aja muslimatan njuk jilbab remuk bojomu engko nguwangne bojone ngoten nggih krana Gus Muapik ndawaken ternyata saelek-eleke wong lanang niku yu ternyata seorang laki-laki itu lebih mencintai istrinya daripada anak-anaknya lho kowe kudu yakin yang bojomu dadi wong lanang lebih mencintai istrinya daripada anak-anaknya nek kowe golek bukti wong lanang kok mulih kos sawah anake di pangku tanggane menengae tak baleni wong lanang kok mulih kok sawah anake di pangku tanggane menengae matur suwun kowe wis magelem mangku anakku tapi wong lanang kok mulih kok sawah bojone di pangku tanggane bacok oh ngoten lho mula wong wedok kudu manut sakonge ngoten nggih siap nggih siap buktekne lagu kula jagalah suami jangan durhakai ridho suami ridhonya ilahi doakan suami saat jihad menanti ikhlaskan suami kalau mau nikah siap ora omah siap kok megah wah mula bojomu wong no ngoten nggih Pak, mboten lho Pak wong kowe kejar-kejar ta yo. Wah ini. Nek gak ikhlas yo penono siapi ngoten nggih. Lah, ngoten ya. Ngoten ya intine monggo nguwongne wong. Enten mboten niki anak rapatek nguwongne wong tuwek. Enten apa kata? Bolak-balik kula omongne ya sak sugih-sugihe anak, sak pinter-pintere anak, kok gak entuk ridane wong tuwek hancur. Kowe kudu percaya niki. Mula Sayyidina Ali ndawaken le, kowe iki nek dadi anak kok diwahi karo Gusti Allah lisan sing paseh, ucapan sing pinter, aja pisan-pisan kok nggo mbantah wong tuamu, kok nggo ngengkel wong tuamu. Krana kowe biyen sing mbelajari ngomong ya wong tuamu. Nek gak dipelajari ngomong wong tuamu, mungkin sampai sekarang kamu gak bisa ngomong. Kowe nek kon nuntun wong tuamu aja mbok seret-seret. Kowe dhisik sing netah ya wong tuamu, sing nuntun ya wong tuamu, sing belajari mlaku ya wong tuamu. Nek kowe gak dipelajari mlaku wong tuamu, sampai sekarang mungkin kamu masih ngesot gak iso mlaku ki rungokno. Krana kapan wong tuwek niku sugih mesti anake dadi raja. Tapi kok sing sugih anake mesti wong tuane dadi kawula kon momong iki neng para wong tua tukang momong
tak baleni, kapan wong tuwek sugih mesti anake dadi raja, tapi kok sing sugih anake mesti wong tuane dadi kawula. Nggih napa nggih? Kon mo wong tuwek kok masak rada enak mesti dingengehne, mbok menawa anake teko, tapi giliran anak kok masak rada enak mesti ndang dintekne selak wong tuane teko. Kene neng para wong terung ngoten niku. Si bojone arep wong ngoten nggih. Masalah. Wong tuwek kok nunggu anake lara nemene kaya apa sunane sitok, muga-muga anakku ndang mari. Tapi kok anak nunggu wong tuane lara, sunane sitok, muga-muga wong tuaku ndang. Masyaallah. Krono kapan wong tuwek mesti gendong anake, mesti nyawiki anake, mesti ngedusi anake, mesti ndulang anake, mesti ngalah karo anake, mesti mikir karo anake. Tapi anak rongkaran gak ndulang wong tuane, anak rongkaran gelem nyewoki wong tuane, anak rongkaran gelem gendong wong tuane, anak rongkaran kelingan wong tuane, anak rongkaran mikir wong tuane, anak rongkaran ngalah karo wong tuane. Gini apa nggih? Contone wong tuwek ngalah dateng anak, kelingan anak, mikir anak, yo dalu niki. Kowe pengajian tok snack isine rong genah gak mbok buka, kok gak mulai arep mbokane sapa? Arep mbokane sapa? Mikir anak mboten. Mula panitia ku yo nek undang kiai yo pahamo. Kiai iki yo duwe anak ngono lho. Mula yo rada berkatono lho ndak, kowe paham ora ngono lho. Ibu-ibu niku diundang yasinan kok lawe pecel lele, sosok dipangan sambel tok. Lele dibungkus gak mulih ya diwehne. Kowe besok acara muslimatan kok diwe soto, sosok diuyuk diduwe tok. Ampas digak mulih ya diwehne. Wong tuwek kaya kula petani ngeteni nandur kacang brus iki kepes-kepes, digodhog dhewe rada metes dol tukokne meja. Besok nek mati meja ya dipek. Nandur telo sing buleng-buleng digodhog dhewe, rada api dol tukokne lemari, besok nek mati lemari ya dipek. Nandur pari sisa wereng, sisa tikus yo banjir diliwet dhewe, rada api dol tukokne omah, besok nek mati omah ya dipek. Omah simbok ngene omah sangka sapa, cung rungokno. Sawah simbok garap sawah sangka sapa? Kebon simbok tandur kebon sangka sapa? Kuwi kalau sangka wong karek nemu tok, ngene apa nggih? Mula sapa gelem tinggalane kudu gelem kuburane, setuju? Ngoten. Iki nek wong tuamu gak ninggal lelah, kowe iki pecah sapa? Monggo kita sadar sak sadare, kono urip ngoten lho. Urip mung kados dene idu madhep munggah, mesti balik nang awake dhewe. Nek gak pecah ndangake idu. Lah ndangak bareng cuh ra kelamut kowe. Mula ngunduh wae pangkat itu penting. Kowe saiki dadi anak yu, kok gak gelem regane wong tuamu? Besok nek dadi wong tuwa ra bakal diregani anakmu. Kowe ketek ngakoni saiki. Kowe kok dadi mantu orang regani maro tuamu? Besok nek dadi maro tuwa gak bakal diregani karo mantumu. Iki maton betule wong dalil sang Kanjeng Nabi. Kowe kok dadi murid gak regani gurumu? Besok nek dadi guru gak bakal diregani karo muridmu. Mula yurungokno. Kok kowe saiki ngomongi anakmu ora patek mbok gatekne, jo gampang-gampang nyalahne anakmu. Mungkin kowe dhisik dadi anak yo megelne wong tuamu. Ki rungokno wong tuwek-tuwek iki. Kowe saiki dadi mara tuwa kok diece karo mantumu. Kok tinggal yang sawah malah ngedoli gabah. Kon bayar pajak untuk kok negole ae. Kon ganti ban mung ditempel tok, kowe jo gampang-gampang nyalahne mantumu. Mungkin kowe dhisik dadi mantu yo megelne mara tuamu. Kowe dadi guru kok diece karo muridmu, jo gampang-gampang nyalahne muridmu. Mungkin kowe sih dadi murid yo megelne gurumu. Lah kowe kok dadi lurah? Ora patek diregani rakyatmu. Ojo gampang-gampang nyalahne rakyatmu. Mungkin kowe sih dadi rakyat yo megelne karo lurahmu. Dadi ngunduh waing paker, mula enten becik ketitik Allah. Ngaji titan ku penting iki gak nek dibantah ngene apa nggih. Mula monggo anak ya diji. Dijekne agama, wong tuwek ya dijekne agama. Kono anak nek paham agama, ngerti carane mulyakne wong tuwek. Ngerti carane ndongakne wong tuwek. Tapi nek wong tuwek gelem belajar agama, ngerti carane didik anak, betul? Kono nek wong tuwek gak paham agama, kok wong tuwek pak benere dhewe. Kono tidak selamanya orang tua benar, betul? Tidak selamanya anak salah, kurungokno wong tuwa-tuwa iki.
Sok-sok wong tuwae masyaallah gak ndek agama, nupek nang dhewe, ndek anak telu, sitok nyang terung ngopeni wong tuane, masuhne klambine, nyaponi jogane, masakne daharane, hiwa semono gak diketokne blas. Anak sitok nyang Surabaya, sitok nyang Jakarta, sing nyang Surabaya setahun mulai pisan, nggawe dhuwit 50 mulai ngitok-ngitokne gak karu-karuan. Ngono kuwi wong tuwae terung ya neng. Wonge ya teko. Jajak to ngadeko. Engko anakku Jakarta kuwi dhuwit 100 mulai ngitokne gak karu-karuan. Yu dhuwit 50 kok ndi? Anakku Surabaya kiwir-kiwir. Ben mulai mesti ninggali 50. Lah anakmu sing 100 anakku Jakarta. Lah anakmu terung be telek. Lah ruwet to ngoten niku. Mula monggo kita ngaji bareng-bareng, kita ndonga bareng-bareng, kita berjuang bareng-bareng, kita zikir bareng-bareng, muga-muga kita selamat bareng-bareng melalui panji-panji Rasulullah. Insyaallah kita dados yang sa'idun fid dunya, sa'idun fil akhirah, panggih kanjeng Nabi wonten swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Suwarga tansah mengolawangi dicawe sake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik amale rikala urip ana donyane. Telakone akeh godane lan bintangane sing kuat imane selamat uripe ya Imam Ar-Rus biasa nanti. Swarga, moga-moga pengorbanan kita niki saged kangge numbas swarga Allahumma. Mekate nek kedawan sampan potong dhewe nggih, nek kurang dewa sampan tambahi dhewe. Namung saged ngaturaken tiada gading yang tak retak, tiada tuyul yang tak butak,
tiada bisul yang tak bengkak, kata maaf pun saya pinta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten Mbah Lurah, kula ki ngaji teng Budi Mawon biasane ku sing ngaji dhewe sing donga dhewe. Kok ngaji sak dungane ya kudu ngerti dhewe. Paham nggih? Lurah cerdas sing wis donga sareng-sareng nggih. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartah wala aiban illa satartah wala hamman illa farastah wala marudan illa safaitah wala daynan illa qadaitah wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sugeng tindak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه. القلب متيم بطاعة النبي يا نبي صلى وسلم على طاعة النبي يا نبي نبينا المكرم نبي طه العربي طه العربي القلب متيم بطه النبي يا نبي والصلاة والسلام على طه النبي يا نبي نبينا المجد Zoratia.
Salawat As-Siddiqin, akhir halam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.